Halo bosku, piye to ki? Oh, wong YouTuber pemula kok direwangi ketengkrekan nang wit. Direwangi munggah-munggah nang nggon wit. Karepe iki jane iki piye ya? Wong agawe itu ngene banget iki lho. Piye to ki? Ki ceritane iki piye bosku? Piye to bosku? Nak ndeloki wong YouTuber kayak kok penak temen. Iki kok direwangi penekan. Ki kamerane iki piye to ki kok montang-manting rono rene iki. Lho ketutupan godhong barang iki lho. Direwangi penekan barang iki wah. Lho, ki jenengane iki wit kresem, Lur. Ki piye to Lur? Sak delalahno kok ya. Entuk kameramen kok ya sing jelehi ngene piye. Sing ngontang-antinge aktor iki piye. Kesel to aku. Wis kon menek-menek isa diontang-antingke kamera mlayu rono mlayu rene. Ki kamerane montang-manting awas ki. Cok kamerane iki celana montang-manting kaya wis sing anteng lho. Piye to? Janjo. Kameramene. Kowe tak potong gaji lho. Malah sampe saya ngedo iki tak potong gaji rene. Oh. Lho. Nak kerja sama iki sing apik. Sing genah. Aja lunga-lunga wae. Ya to, dadi tukang kamera iki ora lunga-lunga wae. Iki lho kreatore iki lho sampe direwangi menek-menek ngene iki kaya tegel temen kameramene iki. Iki lho aku direwangi penek Iki nak pone cara buahe iki wis metu iki lho. Tak pakai buah kresem iki. Tenan. Golek angle. Ning yo ora montang-manting ngono ki to, Cuk.